Langkon. Pas ngono kok. Nah, Ya. ngono kan rada ganteng to le yo. Kene. Namanya siapa? Siapa? Alfian. Alfian. Kelas Alfian. Igo. Kelas 3. Ya gede-gede lho kene iki Jan. Masih satu, ibu saya mau ngeneng Iki kalem. calone Satpol PP iki. Kok iso? Iya gulune ndek iki calon Satpol PP. Biyen sing garuk aku gulune ndek. Oh ngono kuwi apa berarti kowe? Kene. Namanya Lucky. Ya. Oh iya. Ya. Koyoke padha karo aku to, Ki. Lah iya, betoke kok meh padha. Iya, Luki. Ya, Lucky, koyoke aku pensiun gentine iki. Kelas pinten sayang? Kelas 4 SD. Alhamdulillah kelas 4 sesak meneh gedine Jan. Iya. Jan, aku seneng ngono. Nyuwune napa Kita sayang? lagu apa mas-masnya? Rampat. Serampat. Serampat. Oke. Jaluk